Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandhingi buta kowe iki? Saartiku ora ora tau perang to. Kula ingkang badhe nandhingi. Setyaki rasa melu-melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iya. Iki rembugane wong tuwa karo adhiku. Oh iya ngestaken dawuh. Kowe arep nandhingi buta iki karepmu piye? Koko Prabu, piye? Sampun ngantos ngembe kaliyan kula ngiyas dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ratri Mas paosaken Koko Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku weruh adhiku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Laturi Mas paosaken. Wah. Setyaki, wonten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek ndi runtang-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe rak Ndorowati eneng loro. Sampun boten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedhap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngaten. Karepmu piye? Koko Prabu latri seminggah yaksa menika kula ing badhe mapakaken Prabu. Ah.